Astagfirullahaladzim. Pejan menika pados napa? Saka rumangsaku kuwi mau aku ngerti playuning kucing. Iya, panjenengan menika boten enten kucing. Ora ana kucing. Boten. Lah kok suwe banget nggone buka lawang kuwi mau lho. Nggih nyuwun pangapunten. Jalaran nembe kemawon kula menika ngadu sono. Ngadu Dandan. Kersanipun katon ayu. Nggih pun ayu to. Pantes, gandes, langkung. Sik to. Dandan yo dandan. Lumrali penan kuwi ning ndi Kanjeng Ratu? Nggih cekak teng lambe. Lah kuwi ramung ning lambe. Lah pripun? Lah iki kok ya ana ning gulu. Pundi cuci Iki. penjatuh. Niki. Niki wawan. Bangeten kok nggih. Kenapa? Niki wawa tebas-tebas kasut. Tebas-tebas. Papan turu. Sak banjure. Lah kok wonten semut kok nyokot teng niki. Semut. Kula nggih. Semut nyokok kok ambane ra karuan. Semut sing ageng sing gedhi niku lho, Kang. Dase ireng kuwi to. Iya panjenengan niku. Sik. Napa? Ya iki kok teles iki. Pundi? Ya iki teles. Loh, buri yo teles. Lho, buri nggih telas. Kang Mas. Iki wau teles putahan susu. Utahan susu. Nggih. Kula rak kertos. Pilih sak menika wajibipun pejan kondur. Kelangkan pejan menika rak susu anget. Bener. Kula damelke. Lah sak Niki banjure. manipun. Temane Dereng ngantos pejan kondur, susu anget kala wau disampluk kucing. jare mau ora ana kucing. Kae kucinge niku wau nyampluk susu anget boten mriku boten. Neng susu kok pliket. Pliket iki amargi kathah ngen kula Molur niki anggen kula nyukani gendhes kathah mila pliket. pokean gula. Nggih. Sok menen nek gawe susu ora usah dadak diweki gula, mergo aku ora seneng manis. Ra anyep Kang Mas. Ya ora to yen susu ki wis legi saya-saya susumu Kanjeng Ratu. Ya penjan menika lho nggih. Sampeyan iki dadi patuladane patayat ana ing Panti Jepara. Dandan sak dandan ngadi busana kudu bisa dadi patuladane para patayat. Aja ngisini. Ya, penjan menika pun kuatos. Sak tindak, sak pecak, sak ngagem busana, dandan, macak, badhe kula ati-ati. Tenang. Boten badhe Assalamualaikum. Ora iya ya waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kang Mas. Aduh. Lho diundang sing lanang kok ora semaur jegideg kae. Lah pripun boten krungu. Tamune sapa? Tamunipun menika Yai Karebet. Yai Karebet. Cek. Wis rampung durung sing bagekke? Derek. Durung. Dilanjut Kanjeng Ratu. Dipun keparengake. Mestine. Cocok. Masya Allah, wong wedok dilulu kok ora ngerti babar pisan. Astagfirullahaladzim. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Aduh. Lara tenan iki. Monggo kula sagani Kang Bro. Aduh ya. Sakit Kang Bro. Kula sagani nggih. Sing lara ora mburi tebet. Sing ngarep ya lara, Bet. Ngaten nggih. Badhe kula sagani. Iya. Yen ngono ora mari-mari ngene lho gen mari. Kang Mas. Kok greget tenae aku. Jane enten apa kok geger mawon.
mbok lir gumanti aku yo pengen bagekke Yai Karebet. Dados menjan ugi gampang. Mestine wae to. Lho ngoten niku rak nggih ngendika kersanipun kula paham. Monggo. Allah. Mau dibilang dalik. Yai Karebet. Kok suwe? Wow, keren. Tikus. Astagfirullahaladzim. Kaget kula. Enten apa? Mesti diganggu titak-titut. Ora digape babar pisan. Bangeten niku nggih panjenengan. Kok bangeten kok salah neh. Salahku manggon ndi? Ngendikanipun kangen. Heeh. Lah mami ngaten le bagekke nggih kagem suwanten ingkang sora sing banter. Kersanipun Yai Karebet menika mireng krungu. Kurang banter. Nggih. Iya. Monggo. Yai Karebet. Iki lho Yai. Astagfirullahaladzim. Bisa kok Ratu. Kaget aku. Masya Allah. Jadi aku meratapan Yai. Mas. Sakit. Sakit. Ngaten apa? Kok gampang temen ngeculke tembung sakit. Lho kok nganti mencolot kaya kodhok iki mejalarane apa coba? Tapi jenengan sora kebuanteren kula kaget. Kaget. Nggih. Kaget mencolot. Kaget sak nalika kula ngerangkul panjenengan. Piye? Ngerangkul panjenengan? Aku nganggo klambi putih lho Kanjeng Ratu sing mbok rangkul bling-bling. Dados klintu. Kleru je mencolot mbok selip Kanjeng Ratu kaya bes malem. Dados ingkang kula rangkul menika Yai Karebet. Bener Kanjeng Ratu. Iya Yai. Leres Kang Oh Mbok. ya bener. Boten. Iku teh digitek ngene kok iso padake bling-bling. Nyuwun pangapunten kok kaget niku nggih sak dan sak nyek sak nalika kok nggih. Oh. Yai Karebet. Gojek sawetawis Kang Mas Hadi. Gojek ya hari Katen kasten. inggih. Gojek Kanjeng Ratu. Iya. Guyon. Guyon. Kados Lungguh Yai. Ngaten Lungguh, inggih. Ngelungguh Yai. Inggih Kang Ratu. Yai Karebet. Paring dawuh Kang Mas Hadirin. Pak Basuki kok tekamu ning Panti Jepara kene. Pangestu dalem. Anggen kula sowan wonten ing Panti Jepara. Kalis ing sakara-kara. Namung salam taklim kula katur Kang Mas Hadirin. Tak tampa gawe senenge atiku ora liwat pujo pangestuku tampan ana. Sanget ing pamundi kula mugi ndadosaken teguh kayuanan kula. Yai Karebet, Lan inggih kula Kang Mas Hadirin. nggonmu cedhak ana ing Panti Jepara iki mau tindak langke apa pancen ana wigat? Sepisan kula niki kapang sanget keluarga wonten ing Panti Jepara. Kabang keluarga ana ing Panti Jepara. Mekaten. Kapan Kanjeng Ratu kapan? Nggih kangen. Kangen ya? Nggih kula nggih kangen. Kangen tenan. Ya. Ya ampun kaget. Kangen. Sawetara dangu kula niki mboten pinanggih keluarga wonten ing Panti Iki Jepara. pancen bener ya, iki pancen bener. Ingkang angka kalihipun Kang Mas Hadirin. Kepiye Yai Karebet? Kula niki kautus dening Rama Sultan ingkang supados tuwi kawulujenganipun Waratus Menanjung. Kepengin tuwi kawujengane 400 menanjung. Mekaten. Yai Karebet. Nan inggih kula. Lamun tobab 400 menanjung kuwi sing luwih pono Mbak Yumu. Menawi kados ngaten nyuwun wedal sawetawis Kang Mas Hadirin. Iya. Kanggo Ratu Kalinyamat. Yai Karebet. Napa pun keparengaken mbok bilih kula pinanggih kalih 400 menanjung. Kene ora Yai. Yen pancen tekamu ning Panti Jepara. Pengen tuwi kawujengane ora harus menanjung. Ora usah ndak kesuwen. Dereke kan kok Yai. Monggo Kang Mbok. Kaya ngono. Kula nyuwun pamit Kang Mas Hadirin. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana sing lanang ning kene gandeng wong lanang liya. Astagfirullahaladzim, muga-muga wong wedok pekuwon aja sing kaya bojoku ya. Astagfirullah.
Kok ngerti to anggonmu padha kegladen anggone ngaji. Lho, Gusti Putri. Jenengan iki kok dereng mangertosi. Ayo tulung Yen ngerteni. para pantayan menika sapa sayang kenipun ngaji. Apa tenan to yen to tenan coba ingkang aku kepengin ngrungokake kabeh anggonmu padha ngaji. Cah, iki Gusti Putri kepengen ngirake anggone awak dhewe ngaji ki tutuk ngendi? Yasin, tutuk Yasin. Kali kepawon. Coba salah siji wae surate aja kok Yasin ketopake ra bener. Malah yo Ar-Rahman. Kok kapan terusan sing cekak bae ora apa. Alikos bae ya, Cah. Ya. Tak abot se ya. Seneng rasane atiku nyatane kowe kabeh. Sapa iki teko-teko? Liyane do nutup aurat iki kok malah raine sing ditutup. Nang, rasa dadak takon. Endi nang kene sing jenenge Ratu Semenanjung? Apa goleki Ratu Semenanjung? Rasa dadak takon. Lho kowe takon aku ya takon to. Mbok doke apa ora? Ora. Iki ae sing dipateni. Penak maju. Maju. Au. Iki ora diapa-apake kok au. Aku nek ke-shoot. Ngendi sing arane Ratu Semenanjung? Ora ana 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh iya, ora ana 2, 3 ya mung siji iki benderaku. Iki ayo, Dik. Ora padha ngaji madu bengok-bengok. Kenapa, Rom? Aku sing kena jelas. Apa pikir? Ndaro, wonten malih Ratu Semenanjung dibradat. Ora Semenanjung Andes. Assalamualaikum. Wayah wanci. Jelah bengak-bengok. Wonten wigatos menapa, Kang? Ngertenono Yai Penangsa. Wektu dina iki, Ratu Semenanjung aneh saka Panti Jepara. Ratu Semenanjung. Ratu Kalinyamat. Piye ya? Saderengipun Ratu Semenanjung menika anis. Wonten ing Panti Jepara niki wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana. Boten enten. Kamas hadirin Kyai Penangsang. wonten ing Panti Jepara menika wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana. Kanggo? Kok ya? Kula niki nyuwun pirsa kalian Kang Mas hadirin. Boten panjenengan. Monggo panjenengan kuatur mengke. Wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana Yai. Panjenengan menika Sunan. Iya, Panjenengan ngertos pertinipun Sunan. Sunabi makna witing budi wae kaweruh.
Sunan niku kedahipun Jujur, boten entuk goro besok yen mati. kecemplung neraka yen goro. Yen abang, Diunekke abang, yen ijo. diunekke ijo. Jujur, Iya, iya. wonten tamu saking Demak napa boten? Ana ya iya ana. Sinten tamunipun? Tamune kuwi lan. Lan. Lan kuwi wong Demak, yuswa ana ing Pandi Jepara. Dadi tamu niki lan. Hmm, Yuswa ana ing Panti Jepara. bener Yai. Lan saestu. Bener. Lan saestu. Kawi. Lan apa kawi? Lan karo kawi sedulur. Dados tamunipun niku kalih. Lan kuwi keprungu yen kawi kuwi senengane nakal, tuh dijak nyeswa ana ing Pandi Jepara ngono lho. Senengane kawi kuwi ngapusi, dijak manyeswa ana ing Jepara ben ora seneng ngapusi ngono lho. Lan napa kawi? Lan karo kawi. Lan napa kawi? Karebet. Karebet, coba tinggal. Yai Penangsa. Kang Mas. Lho diaturi goro mawon kok boten purun. Dosa lho Kanjeng Ratu, dosa. Dosa. Nek Mas Jadire. Goroh kagem kabecikan menika boten dosa. Astagfirullahaladzim. Dosa goro arep kanggo kepecikan, arep ora jenenge goro ya tetep dosa nak utusilah ini dari Kanjeng Ratu. Aku kuwi sunan ora entuk goro. Nanging nggih Kang Mas. Panjenengan menika mangertosi piyambak. Bilih antarane Penangsa lan Karebet menika dereng nate akur. Ora tau akur. Bener. Yen pejan kula aturi goroh kemawon boten purun. Menika Yai Penangsa bujung kalian Yai Karebet. Yen ngantos sak tengahe wepon wana, sami gedrah, sami cengkah, sami gelut kados pundi. Karebet lanang, Penangsang lanang gelut. Wis lumrah bene to. Kok bene pripun? Padha lanange. Ribene perkawis menika ingkang jalari panjenengan. Monggo piyan pisah antarane Penangsa lan Karebet. Piye? Piyan pisah. Aku kon misah wong gelut. Nggih. Hi. Kok hi pripun? Tak pisah aku manggon tengah kejotos merempul kabeh Kanjeng Ratu. Hi. Mboten. Dados panjenengan wedi ajre kejotos. Mestine wae. Lho panjenengan menika lanang apa banci? Astagfirullah. Nek bengi bar njaluk aja tekon lanang po banci. Nggih, yen pinuju panjenengan awar kula nggih lanang. Lah iya. Nanging yen ngadepi perkawis kados ngaten panjenengan menika kados banci. Yo bene wong wedi kok dipeksa. Wedi yo tetep wedi. Bangeten wong lanang kok kaya ngono. Monggo piyan bisa. Mo, Muga mboten purun. mama wedi. Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Oh, Muga mboten purun bisa. wedi. Kami ngaten kula aturi uga. Rendene piyan mboten purun bisa. Kula aturi lungguh ingkang sekeca. Ngagem nyamping kula, pupuran lina madat. Mapan wonten ing kapupuran. Kula ingkang misah Yai Penangsa lan Karebet. Lho, wong lanang kok aji bongkok. Masya Allah. Kanjeng Ratu. Wong lanang kuwi imam kok malah dipadake bokong. Kanjeng Ratu, kula nderek Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas Penangsa. Menawi kula nitik lampah panjenengan sumengko pengawak bojo. Kados wonten perkawis ingkang kedah panjenengan rampungaken. Pancen ana wigati magepokan kelawan kowe. Mentas saka ndi? Saking Panti Jepara Kang Mas Penangsa. Saka Panti Jepara. Mekaten inggih.
Yen ngono kowe ngerti kahanan ana ing Panti Jepara. Wonten kedadosan menapa? Dadi kowe durung ngerti. Dina iki Ratu Semenanjung ilang. Kang Mas Penangsang. Redene wedal menika Ratu Semenanjung anes saking Panti Jepara. Panjenengan lan kula pinangka wedhah wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Monggo sesarengan padi sinten sejatosipun tiyang ingkang ngidra dumateng Ratu Semenanjung. Ora usah ndadak digoleki. Merga aku wis ngerti malinge. Panjenengan sampun mangertos. Wis, Lajeng sinten Kang Mas? kowe dhewe maling. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Panjenengan dakwa dumateng kula. Kanthi dasar menapa Kang Mas Penangsang? Kowe kepengin ngerti dasare. Dasare Ratu Semenanjung. Ngasto layang Partisara. Sapa kakacondohan layang Partisara? Mengkone bakal dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ora mung yen kowe melek dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Sagluguting kolang-kaling rambut Pinoro Sewu boten wonten seratan manah kula. Kula kepengin jumeneng sultan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Kedung kang jero kae bisa dijajaki. Gunung kang dhuwur kae bisa dirambati. Nanging durung ngerti atine menungso. Yen kowe milih dadi sultan, iki padha wae cecak nguntal empyak, cebol gayuh lintang, cepak urunge angel kelakone. Iki kowe iki sapa? Kowe iki mung anake Saki Kebo Kenongo. Sapa Kebo Kenongo? Kebo Kenongo kae wong desa Kesa-kesa, mangane sega telo. Yen turu gelaran kloso ngidak lemah keblekong telo. Iki wong tuamu. Apa gaweane wong tuamu? Nyungge keranjang, nyengklang arep, ngentutke buntute luku. Iki gaweane wong tuamu. Nanging beto yen Penangsang. Menawi panjenengan kados pundi Kang Mas Penangsang? Penangsang putrane Rama Hadipati Suryawiyata. Sapa Rama Suryawiyata kae? Rama Suryawiyata iki putrane Eyang Babah Patah Jimbuningrat Panetep Pranata Khalifatullah Amiril Mukmin ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Mula Penangsang itu ratus ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kang Mas Penangsang. Monggo sarengan dumateng kula mbuka lembaranipun sejarah ingkang sampun kawuri. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh kencana rukmi dipun asta Sang Prabu Brawijaya. Gadah turun kalih Ismayawati lan Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhawuhaken dening Jaka Sengara nggih Bajul Sengara. Mapan wonten ing bumi Pengging katelah Pengging Sepuh Handayaningrat. Pengging Sepuh Handayaningrat gadah turun kalih cacahipun Kanigara lan Kebo Kenongo. Redene kula menika anakipun Kebo Kenongo. Mboten ketang sak propiranipun kula tasih kalebetan darah biru saking Praja Majapahit Kang Mas. Bet, iki dudu keraton Majapahit nanging Kasultanan Demak Bintoro. Majapahit wis berubah, wis rata dadi lembah.
Mula saka kuwi enggal kondo. Ana ing ndi Ratu Semenanjung mbok singitake? Guru Waleh menapa malih kula sampun matur dumateng panjenengan. Babar pisan kula mboten mangertosi kedadosan ingkang kados ngaten Kang Mas. Ya! Ora ana tinane. Maling kuwi ngaku. Yen maling ngaku pakunjaran kae kebak. Maling gelem ngaku. Iki yen wis dikepuki ora bedane kowe. Menawi kados ngaten, panjenengan badhe meksa dumateng batos kula. Yo, Redening jangkep panca griya kula. Selaginipun cacing mawon dipidak mugel napa malih kula menungso. Menawi panjenengan badhe meksa dumateng batos kula badhe sabelo dumateng diri pribadi. wani karo aku Keng tak tetel sepiro kadidayan. Ayo, Kamas, Kamas, hadirin. Kanjeng Ratu, sing kenceng Kanjeng Ratu, sing kenceng. Sabar Yai, sabar. Rambut kuning. Inna woha ma'asobirin. Wong sabar kekasih Gusti, sabar Yai, sabar. Ampun dikondeli. Sabar Yai. Kanjeng Ratu sing kenceng. Sabar, inna woha ma'asobirin Yai. Boten wonten birin-birinan. Belum. Panjenengan menika kados pundi? Gene to Yai. Kalmo panjenengan menika rangkulan kalih wong lanang liya. Lho kok panjenengan menika sing kenceng niku pripun? Lah kene kayak bojoku to. Nggih. Sing aku ndek bojo wae meneng ae kowe ora bojone kok petentang-petentang. Ketuk altelo niku jalan. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Lho meneh. Lho, panjenengan pripun? Gene to. Pakaian. Kang Mbok Ratu Kalinyau. Piye ya? Anggen panjenengan misah niki mboten adil. Kok ora adil? Nggih. Ana sing cedhak. Lah kok milih sing adoh. Dadi anggonku misah Yai Karebet. Kok kira aku iki ora adil? Nggih. Ya wis. Aku ka pernah tuwa. Ning kene bakal tumindak adil. Redene iki mau Yai Karebet wis tak rangkul. Saiki genti sliramu kene tak rangkul Yai. Boten. Ayo kene. Boten. Jare kowe mau kondo. Yo maju ben dirangkul Mbak Yumu. Kula. Kula niki dirangkul kalih Kambok Ratu Kalinyama. Iya. Kang Mas. Penangsang dirangkul wong wadon yen durung mukrime najis mukul adoh. Bener Yai. Najis mukul adoh. Ora mukrime dirangkul mbok rangkuli. Najis mukul adoh Kanjeng Ratu. Bener Yai. Pripun Subi piye bali? Kanjeng Ratu najis mukul adoh. Rangkul ora mukrime. Kang Mas Hadirin. Pinjen menika lali napa? Sinten menika Yai Karebet? Yai Karebet menika tasih kalebet kadang antarane kula. Dados ajeng ngrangkul, ajeng gandeng niku mboten dosa. Mergo Yai Karebet iki sedulurku. Oh ya bener-bener kono Sang. Sedulur dirangkul ora apa-apa, ora najis. Sedulur dirangkul mboten napa-napa. Iya. Mang semikir kula batutake. Ayo, Kanjeng Ratu. Ayo. Matu. Matu. Kanjeng Ratu. Apa kuwi? Gone Karebet cekel lebokno. Kamas. Makirin. Apa? Garane. Pelanggaran kok bal-balan ae. Lah kok gone Karebet dilebokke sing dilebokke niku apa? Kuwi lho pusakane. Kang Mas Hadirin. Kanjeng Ratu. Sampun kula lebokke. Wis Malah mbok kan lebokke. nganti nyuwara. Suarane piye? Suarane bles, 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 bles. Mboten bro. Tak lebokke Lagi nopo? ben kaya Mbak Yumu. Pripun? Suara. Pripun? Prut. Boten saat dilebokke, kula saged lebokke dhewe. Yo, tak akan nyuara to. Yai Penangsang, Piye? jane iki ana apa to? Kok nganti sliramu nyempalani kalawan Yai Karebet sak tengah alas
Kenging menapa ngantos kula menika bentak sirah lan karebet. Karebet menika nyidra Ratu Semenanjung. Dadi ilange Ratu Semenanjung sliramu ndak po malinge Yai Karebet. Nggih. Sampe ndo sawetara tak takonane. Nggih, monggo. Yai Karebet, Kanggo Ratu Kalinyamat. apa bener? Sliramu sing idhanane Ratu Semenanjung. Sumpah demi Allah, kula mboten tumindak nista ingkang kados ngaten. Ora ana tinane malih bener. Sabar. Inallah. Wes becek kowe ngaku. Kok dhisik to? Wong dakwa tanpa bukti kuwi kleru nganggo banget Yai. Saiki ngene wae. Regene punjere pemerintahan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Saiki kaya bebarengan sowan ana ngarsane Rama Sultan nyuwun pengadilan bab ilange Ratu Semenanjung. Cocok bener. Monggo kula Sing dherekan. kenceng Kanjeng Ratu. Sing kenceng lho digandeng Kanjeng Ratu. Dadah. Dadah. Dadah Kanjeng Ratu sing kenceng. Dulur kok. Getuk telo Biyen mulo kaya baci. Klemak, klemek, ngidaki peyek ora poklek. Lho niku cetha. Garwa panjenengan menika gandeng renteng rangkul rangkulan kalih wong lanang liya. Iya, aku Lah kok sing kenceng malah kapur didadak. Dadah. penasaran. Menapa? Mbak Yumu kuwi tak ibaratake pager kelaras. Dileboni kucing sedina ping 9, keterak angin balik. Bojo padake pager klaras. Nek ora entuk pager kelaras, tak anggap sepeda. Lah sepeda Aku duwe sepeda karebet nyilih. Lho, sak suwe-suwene sing nyilih, dak suwe sing duwe ya. Lah aku mbok kon piye to yi? Kedaipun panjenengan iki nesu. Nesu. Nggih. Lah dalah. Lah nek aku nesu terus dipegat Mbak Yumu. Dia bang bayi. Sing ngomong aku sapa coba? Rimprae modal megat iki wong lanang. Boten wong wedok. Ngertos panjenengan menika. Wis ora usah ribut. Ajeng lan apa? Ayo to kaya kebo mogok ae dijak ora gelem. Lha apa? Tak gandeng Mbak Yumu gandeng karebet kowe tak gandeng sowan ana ing Demak. Padake trek gandeng wong iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Rama Kalijaga saha jenipun Rama Japar Sudi. Yai Sultan, Ngantos panjenenganipun sekalian parikedah ngadhep wonten ing Kasultanan Demak Bintoro, kula badhe musyawarah dumateng panjenengan jalaran wedal sakmenika. Hadipati Tunggul Wulung saking Kadipaten Penarukan merong kampuh Bondan Jinggo Tanpa Ratu kepingin mangsulaken kajayan wonten ing Praja Majapahit Malakapara. Tumenggung Probosemi dados bandan. Kula nyuwun iguh panjenengan. Sultan, yen to aku iki sing ngikipi, yen to aku iki sing mikir kedadian perang Demak karo Penarukan. Iki pancen ana dalange. Wonten dalangipun. Iya. Dalange ora ana liya kiai saka Demak dhewe. Lah, sing dadi dalang iki kiyaine ora umum. Lah nek kiai umum iki kaya aku iki lho. Sorban putih, jubah putih, sarwa putih. Nggih. Lah sing dadi dalang perang Demak karo Penarukan, iki kiai sing ora umum.
Lah sandangane iki sarwa ireng, dhuwur ireng, tengah ireng, ngisor ireng. Iku jane kiai mbah wong nyulok kodhok kok. Sultan, inggih. Kepareng aku nyuwun wektu tak mangsuli ature Sunan Kudus. Katut monggo nggih. Terus Kakang Sunan Kali. ana kiai-kiai kok ora umum. Lho. Nggih wonten ah. Kiai sing umum niki kados kula niki lho. Sorban putih, jubah putih, kabeh samubarang sarwa putih. Lho iki kiai sing umum. Apa nek wis nganggo putih iki jero mesti putih? Lah nek mboten niku Kubelmu rupane apa? putih. Jajal buka. Ya ora dibuka ya ireng. Lho, ngono iku jenenge ora tulus. Lho, Arep aku nganggo sarwa ireng, nek tak buka tak putih. Lho. oh iya. Rumangsane ireng Bisa. iki urung mesti jerone melu ireng. Tur ta. Eh. Ana dawuh innallah la yang zuru ila suwarikum wa amwalikum. Walakin kan zuru ila qulubikum wa a'malikum. Nalika awake dhewe besok sowan ana ngersane Gusti sing dipirsani ora sandang penganggune, Nggih. sing sarwa gemebyar abang ijo putih lan liyane Nggih. rupa bagus utawa wala ora. Walakin kang duru ila qulubikum wa a'malikum. Nanging sing dipirsani kalbu utawa ati lan amal kebeciane nalika urip ning alam donya. Lah saiki apa gunane sandangan sarwa putih? Lho, yang napa nak sandangan sarwa putih? Sandangan sarwa putih jarine suci, nanging nyatane karo kancane wis ora gelem rukun, karo tangga teparo wis ora gelem akur. Iki tanpa guna, jenenge kebak kadurakan. Ngaten. Tur to, kowe kok matur yen to perang penarukan Demak iki ana sing ndalangi. Nggih. Dalange ora liya aku. Nggih. Dasarmu apa? Ngantos kula niku ndakwa kalih sampean, niku wonten dasar ingkang gumathok. Lanjur dasare apa? Lah dasare Bupati Penarukan Tunggul Wulung. Niku kawula wonten ing Kraton Majapahit. Ya. Nah, panjenengan menika ugi kalebet wedrah wonten ing Kraton Majapahit. Dados kawula Majapahit lan wedrah Majapahit manunggal dados setunggal kepengin nebabaken Kasultanan Demak Bintara lho. Dasare niku. Ngono ya kena. Lah nggih. Nanging dasarmu ora maton. Coba tak aturi ngeling-eling lelakon nalika brubuh negara Majapahit. Nggih. Sapa kang bisa maras rekmane Sinuhun Prabu Brawijaya nganti satemah ninggalake praja. Ora ana liya aku. Sampean nggih. Wali ing tanah Jawa. Sing dipasrahi dadi senopati perang Demak sapa? Kowe. Nggih. Karo Sunan Murya. Ah. Ewa semono kowe karo Murya ya beda, Dus. Lah bedane nggih pundi? Sunan Murya bareng Majapahit grubuh sing diboyongi pusaka sing ampuh-ampuh. Lho, Lah anak kula kowe malah randane Prabu Brawijaya. Lho, kowe iki jane sampean iso ora usah buka wadi gene kok. Babar pisan aku orang rumangsani yen aku dinakon ndalangi wong penarukan. Nanging sinaosa kados pundi kemawon, ngangge pawatan menapa kemawon, kula niku mboten percaya. Nak sampean iki mboten sumpah, kula mboten percaya. kudu nganggo sumpah. Nggih no. Ya wis, ngene. Ben disekseni kabeh para kawula ing Bintara Demak. Aku Nggih. bakal sumpah ana ngersane Kanjeng Sultan. Nggih. Hak demi Allah, Sultan. Nggih. Aku ora rumangsa dadi dalange wong-wong penarukan. Ya anak ngaten melo nggih. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam wah muridku sing muatok iki. Sing diagah prakoso. Uga le. Nyamat lan kang sira hadirin inggih ndadekake kageting manah jalaran kang sira munggah ana ing pendopo Demak. Ana wigati apa nyamat? Kepareng matur Rama Sultan. Wedal sak menika ora tus semenajung aneh saking Panti Jepara. Ora kusilan
sang perkawis icanipun wo ratu semenanjung panjenengan menika ampun was lan sumelang. iya Awit menapa maripun sampun kula pikut. kalamun maling wis mbok kapikut penangsang Inggih, kok ora mbok unggahke ana ing pendopo Demak sampun Paman. sapa Karepet Jawa Tingkir mari. Sopo ki Mas iki? Karepet Jawa Tingkir Guru. Karebet Joko Tingkir Nggih. dadi maling. Nggih. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bet. Kowe iki wong Islam kok dadi maling, Bet. Maling iku dosa ya, Cung. Aku iki krungu mercone Wahyu Manggala sing buanter. Iki ora kaget. Lho. Ana bom nuklir ning Israel aku ya ora jumbul. Ning bareng aku krungu kowe dadi maling, Bet. Kaget sanalika rontok jantungku. Lho kowe iki jane tau ngaji ta ora le, Cung? Kowe iki jane tau ngaji ta ora? Mulane kowe iki dadi wong Islam iki ngaji. Kowe ngerti ta ora? Biasane saben-saben ana wong ngaji. Kiai sadurunge mbuka Al-Qur'an. Al-Qur'an iki sadurunge diteres. Iki mesti diwiwiti maca lafal sing kaya ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Wa idza quri'al Qur'anu wastami'u lahu ansitu la'alakum turhamun. Allah. Sing wedine kaya ngene, Cung, tak kandhani. Nalika Qur'an iki diwaca, kowe sing anteng, kowe sing meneng ben diwelasi. Ngaji ngoceh kaya manuk labet. Aku ora gumun, Bet. Biyen kowe iki apik-apik dadi santri kudus, dadi muridku, saka karepku. Kowe iki arep tak dadekke santri sing ahli sunah wal jamaah. Kok umpama besok kowe mati, iki bareng-bareng karo aku munggah swarga. Watekah urung bwegos minggat. Ora apa-apa aku ora getun. Mbok menawa wae kowe kepengin golek guru sing luwih pinter timbang aku. Upama kowe ngaji ning mulya apik, ngaji ning ngampel ya becik. Lho minggat kok kliru. Minggat kok ning Kadilangu le, Cung. Kowe iki ngerti ta ora kowe, Pimpinan pondok pesantren Kadilangu iki sapa? Iku mono diongkol biajingan, diongkol maling, diongkol gento. Mula ora pinter kadesmu, ora pinter Qur'anmu, pinter gentomu kaya gini. Ayo, terusno. Mateni wong. Dirungok-rungokno kok malah nyangking daging waras. Lah sampean gento ta mboten kula semanten kok. Iya, akoni pancen biyen aku maling. Nggih. Nanging apa maling iku mesti elek. Lho mesti elek maling kok. Burung mesti, Dus. Lah kok sakit nyater. Mergo maling iki perangane siji, ana sing diarani maling pesti. Maling pesti. Maling pesti. Kuwi arep ning omah tumpukane bondo donya, dasare maling yo tetep nyolongan. Niku sing maling pesti. Maling pesti. Keng ngangka loro maling ora pesti, utawa maling kepepet. Tuladane si Suta. Bojone meteng tuwa, anake cilik-cilik gemrayah padha Tusu. mangan padha kaliren. Metu saka ngomah arep golek gawe ora entuk, bali mulih noleh ngerti ning tegalane tangga ana tela, dibedol digo mulih. Iki maling mergo kepepet. Keng angka 3 maling berbudi. Lah maling berbuti niku Nyolong bondo donya iku nggawa negara. Sing ora gelem sedekah didum-dumno karo wong cilik. niku maling sing Maling berbudi. berbudi. Ah. Keng pungkasan maling piyayi. Wih, maling kono piyayi kok dadi maling sampean kok ono-ono ae. Aku tak takon ya, Gus. Nggih, Umrahe maling gawanane apa? mesti yo linggis, Linggis, bendo, bendo, celurit, lan liya-liyane. Nggih. Ning beda anak maling piyayi.
Lah nak maling kiai niku. Maling kiai sepatune halus disemir mengkilat, nganggo jas buka, tanda tangan triliunan rupiah. Nguntekno kas karene negara. Ngentekno dhuwit. Niku jenenge mboten maling. Lah apa? Ning korupsi niku. Korupsi rak basane wong gedhe, nek wong cilik ngarani yo gento nah. Apal mergo balane. Nggih. Lan meneh, aku tak takon, sing diarani dongkol iku apa? Alah yo wong perkara dongkol kok ditakokno aku lho aku iki wis kaplak dadi wong Islam. Dong, jawab dong. Nggih. Dongkol niku leren. Ya, Cara menterenge mantan. mantan lho. Dongkol camat, Leren dados camat. dongkol lurah, Leren dados lurah. dongkol santri, Leren dados santri. lah nek dongkol maling. Leren dados maling. Leren mulai dadi maling gelem tolabul ilmi utawa golek ngelmu, gelem ngaji, gelem ibadah, gelem nindakake syariat dadi apa? Santri. Kaya sapa? Panjenengan. Matur nuwun. Nanging kok ana santri kok ndongkol, santri kok leren, wis lali ibadahe, ninggalake syariat, wis ora gelem ngaji, dadine apa? Maling. Kaya sapa? Guru kula. Kowe iki iso malah. Aku iki guru ngajarani maling kowe iki iso. Mboten. Gurune maling. Penang sang, Niki. kowe ndumuk karebet dadi maling, Nggih. nyolong ratus menanjung. Leres. Pradata bisa ngadili, iki nek syarat-saranane genep. Napa kemawon? Siji ana pandakwa, loro kadakwa, telu bukti, papat seksi. Oh ngaten iki. Pandakwa, Kula kowe sing dakwa. Cocok siji. Kadakwa, karebet karebet sing didakwa. Cocok loro. Buktine 200 semenanjung. ratu semenanjung ilang. Cocok telu. Banjur seksine sapa? Saestu. Iya. Kula piyambak seksinipun. Mbok seksene dhewe. Nggih. Ini dos aku tak takon. Wonten apa? Ning pengadilan ana wong dakwa ngrangkep karo seksi iki sah apa ora? Sah. Duk. Masyaallah. Lho, Ya, kuwi ning- anter suarane. ya, banter-banter. Sah. Sah ya. Yen kaya ngono lungguh sing kepenak, Ngaten, aku nggih. tak matur ngersa dalem. Nggih. Mergo tekamu ya dhisik. Nggih, nggih. Sultan, Romo Kalijogo kados pundi? sowan kuwi jane ya arep dhuwur pengadilan. Perkawis menapa? Kadilanmu geger. Kadilanmu iki. Aku duwe santri, Nggih. rupane wis elek. Mlakune pincang, anake wong ra duwe wedok. Lho dilalah kok meteng. Napa sing wedake jamur kala wau? Ketoke iya, sing rupane abu-abu. Nggih. Nah, Iku wedake plamir iku ngawur. lah ngono kok iso meteng. Bareng tak takoni, Nggih. sing ngerti iki lho. Kyai kok Kudus. Lho. Mula aku njaluk pengadilan, iki dihukum sing sak. Makin riyen. Guru. Wes, sik, tak warahi. Kenapa? Lho sampean iki kok saged-sagede ndakwa kali kula. Seksine sinten? Seksine aku dhewe. Ora payu. Lho. Lho sampean iki ndakwa kok ngrangkep dadi seksi. Mboten payu. Dadi nek wong dakwa ngrangkep dadi seksi, Mboten payu. ora payu ning pengadilan. Wong lho. Penangsang dakwa karebet, penangsang ceng nyekeni, ya ora payu ning pengadilan. Dipayuke kemawon. Dipun sahke kemawon. Disake, Nggih. nak disake karebet mlebu hukuman, kowe ya melu mlebu. Mboten napa-napa. Entuk iki. Lho panjenengan Iki kiai dihukum gara-gara demeni wong isin opo. panjenengan mriku ajre. Mateni wong kowe iki. Ajre menapa? Lho, aku iki kiai lho gara-gara dihukum gara-gara demeni wong wedok. Elek, pincang, wedake jek plamir. Kok ben diremason nganti sak. Wes Apa, Le? dibatalno. Dipun. Batal. Oh. Dijabut. Dipun jabul kemawon. Perbale dicabut. Nggih. Nek ngono, Mesake kalian guru kula. nek ngono karebet ya ora sida dihukum. Nggih. Saiki ngene wae Sultan. Nggih. Perkara iki durung ana kerampungan. Utusan wae marang kabeh para wedrah. Ngaten. Saka sapa kang bisa ngluwari bantaning Prabu Semi siji, loro ngundurake ratus penanjung, mengko ganjar Igeng Norman. Ngaten. Kabeh wedrah ana ing Demak Bintara kalebu penang salang karebet. Nggih. Sepisan
Rama bakal nganakake sayembara. Siji bisa ngwali bandane Prabu Semi saka Kadipaten Benarukan. Keng angka loro ngundurake Ratu Semenanjung ana ing Demak Bintara bakal uwal saka Nara Prasangka. Assalamualaikum. Kula badhe nawung krida magut Suranendriya. Pangestu panjenengan ingin kula suwun. Sing hati-hati karepet. Nuwun pamit tambahi pangestu. Ya. Oleh wong tua sing hati-hati aja kesusu ya, mudah kesusu. Nuwun pamit tambahi pangestu. Nuwun pamit tambahi pangestu. Toplok kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sultan, Rama kali juga kados pundi? yen ana kepareng dalem, aku tak nglapati lakune bocah-bocah. Menika layang prayogi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semono uga aku tak nglapati karo murid. Assalamualaikum. Hadirin, kowe kan